larak sempal lembeane lenggak lenggok mlakune gawe atiku deg-degan koyo ngene. Aduh Cahayu mong kowe ora ono liyane paling murah paling manis senyumane sopan santun bocah wis dadi atati Cahayu gawe hatiku merindu retno arane tonggo dhewe tonggo ngarep omah anake Pak RT. Aku dadi bingung koyo ngene yen ra bedhok sedina mumet rasane yen ra bedhok sedina mumet rasane. 여기 구독 버튼 눌러줘.